Siji Prato tangki ngemot solar subsidi ngguling nang jalur lintas selatan Tulungagung Trenggalek jemuah isu. Samarine kedadean supire Prato iku gak ono nang TKP. Sek durung dieruhi dhek nang endi? Kecelakaan ijenan kedadean nang jalur lintas selatan utawa JLS mlebu Desa Besuki, Kecamatan Besuki, Kabupaten Tulungagung jemuah isu. Prato dibedhek ngemot solar ilegal sing ape diiterno nang wilayah pesisir kidul Tulungagung, goleng nang pinggir embong. Kanit Tur Jawali Polres Tulungagung, Ibda Sumarno ngomong, onoe kecelakaan iku direpotno marek warga. Petugas akhirnya moron nang panggon kedadean gawe ngewangi proses evakuasi. Tapi pas polisi teko, supire Prato tangki iki dibedhek melayu. Prato iki akhirnya dievakuasi nganggo bego. Lah sampai saiki derek, polisi sik nyelidiki penyebab kecelakaan ijenan iku. Mesisan mesthekno status solar momotane sing dibedhek BBM subsidi. Sauntara Prato tangki iki dhewe gak dijangkepi identitas kaya Prato BBM resmi TE Pertamina. Samarine kasil dievakuasi, Prato tangki iki diamanno unit Gakum Polres Tulungagung. Polisi ya sik neleki supire. Agus Bondan, Beni Setiawan, JTV.